digawe niku lek teng Ponorogo Mas, podang kuning, gubuk asmara, pepiling ki aja ngantek lali. Nggih to, Pak? Nggih, mboten namung tenggene wayangan, reokan yo kuwi. Gajah-gajahan nggih niku. Masa? Nggih, Ponorogo ki budayane niku yen gending aja ngantek nglalekne gubuk asmara. Penting ngoten nggih. Penting. Kangge kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan toh? Nggih. Padha. Lah tunggale ora. Tukung-tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasat kaya kembar. Ayo iki. Dedeke padha ngejime ya rutin. Ayo. Iki kok wis Nggih. gejim. Maka Mas, tukung-tukung. Yuk. Kong. Bir. Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling gubuk asmara menika klangenanipun Kyai Ponorogo. Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, Nggih. selalu nggih. Nggih. Waktunya jam 12. buka puasa. Waktunya sahur. Oh ya. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat. Ngoten. Jan ki wong bawa gubuk asmara ki ya dawahe jam dinding mania. Dinding mania. Nah, nggih. Cuman ya. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Nggih. Mbah Lurah Sono Keling juga. Kemarin Betul, kita di nggih. sana beliau Nggih. hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir. Pokoknya Ya. tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Lenggah-lenggah. Nah, anu Pak Trimo. Trimo Nggih. juga penggemar wayang semua. Nggih. Alhamdulillah. Kok ajae doa kerap men to karo Mbah Trimo barang? Nggih. Kandhane kok. Oh, apa benditen niku jan CS Elisa lho Ngene Mas lho. niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai. Ayo. Tapi hadir terus kalau panjenengan ada Oh, wayangan, nggih. Mbah Trimo tuh pasti nyusul. Oh, nggih sembah nuwun Ya. Mbah Trimo. Anu Pak, kalian ngaturaken wilujeng dalu Mas Arif Nglumer. Mas Arif Oh, kowe yo kanca to. ya. Kowe kanca apa ayo ayo. Kowe ana apa karo Mas Kowe yo Arif kanca Nglumer? to. Loh, Mas Mas Arif Nglumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir. Selalu Nggih. ngomen apa itu postingan TikTok saya selalu dikomen. Setiap Pak Yoyok apa setiap Birgita hadir? Ya setiap aku bareng. Iya. Alah, Oh, kuwi lho nganti untune dibegel kaya ngono lho. saking ngefane kok ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Lumer Madiun Betul, Betul, usul betul, iki betul. mriki. Kota Madiun rada rono Nggih. ya. Arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan. Nggih. Diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kulaturaken dumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Nggih, Ngoten niku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Saksi-saksi dari Magetan, Saksi-saksi yang Blitar, hadir merapat ngoten nuwun. Nggih. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul, nggih, nggih, nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ayo wis Bir. Ayo, nggih. Gluduk asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar
Mang Matne niku Mas Gareng. Nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. Nggih tenan kok ya. Elok to. Jan sumpapno lek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. Oh iya to. Nggih glathik tunggal sak gawa. Nggih. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segowo iya apa? Segawa ke bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas lho, wong keterangannya kudu jelas lho. Yo jelas Emang WA-mu wis dilemokke WA-ku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne mbek aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho cantik kabeh to Mas Gareng. Nggih. Lho, sampe jejerono rada nyedak Birgita. Nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan wau getok karo mimik to. Ah, lah. Tak cucupe. Ojo. Srigala. Ojo nesu ngono kuwi ayo. Boten. Nggih. Gagah. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang Yo, Bir. tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Diteke lho Kuku padha. kita juga sama. Ya, kayak Iya. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabel. Gareng kok iso 6 to reng kowe? Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Wah ya. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok lek sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal dhek. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Itu goni Pak kula, Pak. Oh, wis duwe satpam. Nggih, ngene kuwi. Ya rasa diang. Oh, kasar to. Layak sapa mau. Ya Mas Arif teko kok terus yo. Iya, kula kudu halus ngono iki. Dadine wis Rarep ya goren. Ayo. Ya Mas Tiko apa mau ngangge kopiah ya meh padha lho asline. Ayo. Dan Elak. tenanan kok ya. Gurin nyandi ya biasane nyuwedeg karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke, Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Ayo. Monggo. Gubuk Asmara. Ya, yuk.
Jadribe cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Ayo. Tenan Madangkarae lali ditresnani tenanan. Nggih. Glinding maksud. Gamelan klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane glinding. Kaya kirek dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Catatan sajrone datang untuk saya berarti aku gawe dadi ayo bir Terasi tenan le joget. Jan kaya Mimin Apri.